bodo-bodo ini penake yo healing dolen. Berbodo pengen liburan DT entek. Hah? Aku pengen dolen, check in ngono. Tapi check in mosok karo wedok yo wagu. Nek karo wong lanang yo saru dudu bojone. Piye lah solusine? Imponen hotel sing murah, nyaman, apik, adem, resik. Wis gendang impun saiki. Slak mumet tau wisan. Budek tenan aku. Mikir bocah dol-dolan dese sampe kemut. Sing rumah gojaan sira. Sing bocah gojaan duit akeh. Anjing. Mas, aku keren atau niatan ngejak aku dolan. Bodoh, kayak perainan nih kerajaan dolan. Aku pengen dolan kok kanca-kancane iki lho. Dengki story itu aku kembang. Nunggu adem. Neng kebun teh ngono kae. Ngopi teh sak ulere. Masa aku neng omah terus sanane. Dolan ki lho FYP ne wong-wonge, dodolan. Nggo sinematik. Gilaku. Foto 0,5 ngono kae. Di story, di posting. Ngono ngalaman. Wah, yo cuanti kepol, Dik. Ngeri klambimu, Dik. Mewah tenan kuwi. Apik tenan. Lha iki apa meh reyoyo ning Pak Presiden to? Kok ning Pak Presiden to, ning calon ibu mertua rek. Ya reti to. Tapi to, Dik, menurut klambi kaya ngono ki kudune ana sarimbitane ra sih? Piye to iki? Tak gajel yo, Dik yo. Jojo to ayo lendang sak mangkat iki lho. Ngeri tenan nek iki, Dik. Mewah pol iki. Ku tuku ning ndi to iki? Iki kita bahasnya ning era cloud ID. Apik to, Mas? Ngeri tenan, aus ngeri tenan. Wes ayo lek mangkat sak dinten bawa ibumu lho. Kanggo sing mau do ning omah, sepurane aku ora ning omah. Ya Allah, maaf lho. Sesuk dina terakhir aku ning omah, sing meh do ning omah wis morok, tak anteni ning omah wis. Janji ora lunga. Nen wis gendang, tak anteni yo. Maaf banget mau nang bumil bareng pengen foto. Aku nek idam ngiler piye. Sesuk rene yo bumil. Matur suwun pokoke sing do ning nggonku, pokoke sesuk tak kei enak-enak pokoke. Tak masakke. Bapak iki lho dolen terus. Loh, anak betina tiap tangi turu metu. Wah awan sithik mancing, sore mancing, bengi iki bali mancing. Alah. Mbok yo ning omah ibu iki dikeloni ngono lho. Kok dijak dolan ning endi ngono? Pemangsa kowe. Alah, apa ibu? Ah, dikai gule kambing. Iki pas iki sirahe ngeluh-ngeluh kene butuh darah. Iki nambah ke darah. Daging kambing. Enak. Nah, nanti ya. Kambing. Kok radulen ya? Kolesterol ku dhuwur men banyak Turu istirahat radulen. enggak pengen. Ya. Boleh. Lah dikek sing daging malah njaluk sing kulai kok untung iki isih rata kabeh. Iki empuk wae. Lompat untuk kabeh. Wis, apa? Dulen terus ya. Adulen iki sapa e? Wah. Angel ana. Ndang sapa wingi sing meh dolan ning nggonku tak cepake genjer. Mbak Anya nak bodho iki ana genjer pura yo ono iki tak opeke. Garek ngoseng wis rasa omong tok mbukan. Omahe alamate wis disepilke kabeh. Ono setokan takon. Wah. Tak gep. Genjer iki. Screenshot ya.
kayak membakar iwak kayak. Pertemuan keluarga besar setahun pisan, kumpul bareng, udah sehat kabeh seneng kok. Tak ngomong gejer sik, Mas.